Bismillahirrohmanirrohim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing anak-anak, pripun kabare? Mugi-mugi tansah pinaringan sehat lan semangat sinau. Dinten menika kita badhe sinau babagan instrumen gamelan Jawa. Nanging sadurunge pelajaran, ayo padha maca basmalah. Bismillahirrohmanirrohim. Banjur dimirengake buku nggih. Gamelan. Nah, anak-anak, sapa sing wis ngerti gamelan iku apa? Nggih, gamelan yaiku salah sijine contoh alat musik tradisional sing asale saka Jawa. Banjur apa wae sing kalebu gamelan? Simak nggih. Contoh gamelan kaping 1 utawa setunggal yaiku suling. Suling digawe saka pring utawa bambu. Gedene sak jempole wong. Dawane kira-kira 2 kilan. Cara ngunekake suling yaiku disebul. Suarane suling utawa unine suling yaiku tulat-tulit. Kaping 2 yaiku gong. Gong digawe saka perunggu utawa wesi, wujude bunder lan gedhe. Cara ngunekake kanthi ditutuk. Unine gong yaiku gong gong. Kaping 3 yaiku kenong. Kenong digawe saka wesi utawa perunggu. Bentuke mblenduk gedhe ana pencune. Cara ngunekake yaiku ditutuk. Banjur unine tungpyang tungpyang. Kaping 4 yaiku gambang. Gambang wujude wilahan gepeng, digawe saka kayu. Cara ngunekake kanthi ditutuk. Banjur unine ting tung ting tung. Kaping 5 yaiku kendang. Kendang wujude gilik tengahe bolong. Sing bolong iku ditutupi nganggo lulang utawa kulit kewan. Cara ngunekake kanthi ditabuh. Unine yaiku tung tung dang dang tung. Anak-anak, iku mau banjur cuplikan utawa penjelasan materi saking Bu Aulia babagan instrumen gamelan. Banjur saiki garapen kaca 28 nomor 2 lan kaca 23 nomor 9 ing buku paketmu langsung. Cekap semanten saking Bu Aulia. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.